Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channelnya Tunggul TV ya, channel Cantiso dari Kecamatan Ngrayun, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Terima kasih saudaraku semuanya yang sudah klik dan menonton video ini ya, mudah-mudahan sahabatku semuanya. Di kesempatan kali ini, di sore hari ini, ini lagi sore cow. Mudah-mudahan di sore hari ini masih dalam keadaan sehat, diberikan kesehatan, diberikan kemudahan segala urusan, dan tentunya rezekinya dilancarkan. Amin amin ya rabbal alamin. Hari ini dulur lagi aktivitas ke lahan ya, aktivitas sore, persiapan kita melakukan penanaman lagi. Kalau yang di sini ini sudah selesai, bolo sampai di bawah sudah selesai, kita lanjut pindah lahan ya. Yang di sebelah sana bersama Abah No dan Mbah Suryanto. Kita akan lihat proses ya, tahap ketiga ya. Ini sudah masuk tahap ketiga, bukan kedua lagi, karena ke tahap kedua kemarin ini menghancurkan tanah-tanahnya ini ya, meleburkan tanahnya. Dan untuk saat ini kita aktivitasnya lagi pelubangan dan penggulutan so. Nah, dan hari ini kita sudah mulai ya, kita akan lihat seperti apa untuk trip-tripnya, seperti apa cara petani pegunungan tanam ya. Nah, di sana juga ada itu yang lagi tengok sawah dulur, itu ada Mas Gareng dari Bausan Lor, Bausan Kidul, Ngrayun. Nah, ini untuk pupuknya pupuk dasar. Nyongre karo ning lahan karo Abah Gareng kae lagi enek sing ngarit, enek sing apa jenenge, enek sing apa jenenge iki, enek sing ngowak, enek sing dolan. Iki nyapa terus kene kowe mang kae lho ngantem manuk oleh sitok. Lah tenan apa? Kae tak dijeni kae. Jan ngono kuwi lho andalan. Proses proses tahap piro ngene iki, gebal, terus gebyah, pindon, ketigane ngowak, pelubangan, dan karo Abah No ki lagi pelubangan. Setelah ini dikasih tanam, langsung tanam. Nah, wih ngarit kayak bocah layangan. Nah, cah ning gunung ini iki bolo ning gunung iki. Pegunungan Ngrayun, Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Nah, pada sore hari ini aktivitasnya iki dikai leng lubang untuk menaruh bibit dan pupuk. Bolo wis tahap yang telu bolo balen iki. Pertama nyangkul, kedua nih ngejur tanah iki, yang ketiga apa penggulutan dan pelubangan seperti ini, janses. Nah, koyong ini gila ya, jangan lupa coy ya, somben nek tukul tak sepil-sepil meneh. Iki isik proses, nanti lek wis waktunya tukul iki jan apik banget. Ya lek
sing ngerjani wis arep genten garap nek dhewe berarti iki wis meh tukul. Biasane ya anu iki sik proses nek batur-bature sik nek dhewe malah ketinggalan biasane ngene iki. Iya toh? Iya cek. Nah, ini prosesnya sing ketelu. Nah, kaya ngene iki lho. Ini lho bolo carane penanaman iki. Kuwi disepil kae, digletakne ya toh. Mari ngono dikeki pupuk. Ngono lho. Iki bersama Abah Gareng. Iki manusia asal dari anu Kuwait. Arab, dene Arab sing mengalahkan Indonesia semalam kayak diingi bengi. Nah, gila ya. Proses-prosesnya seperti ini. Golek wis tuwuh tak syuting neh ben sampean kabeh doro. Proses iki rada pisan mari ngene iki. Ngasek kesel. Ayo ditandur. Tandurne. Nah. Ini ki cara penanamane bersama Abah Gareng Janses. Nah, ngono lho, Cah. Iki proses tanam. Jenenge proses tanam ngono kuwi. Ya pupuke sik ning kono emang karek njegur nih kene. Nah. Ini ki lho ya. Nah. Cerit ngono kuwi. Sampeyan nek tukul sampan deleng hasile kaya apa. Iki. Nah. Iki waktunya istirahat, so. Karena sudah jam 4 sore dadi ya wis wayahe leren. Sing nyambut gawe wis kesel seharian ora leren belas. Nah. Tapi wah to orang iki calone. Kuwi malah gede-gede ngono sok bentuane. Iki untuk bibitnya sing ditanam ning kene bolo. Calone ini katak superan. Saiki regane ya wis apik. Terus lawe terus 30.000. Janses pokoke. Jan ngeri, sedap. Wis wis ngono sik ya. Kene iki suasana gunung. Matur suwun sing wis ndelok. Terima kasih. Semoga-moga padha sok ben panenane apik, regane apik. Aja panenane tok sing apik tapi regane kaya telek. Kancane rugi berarti ngono kuwi. Oke lur. Akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.